Iki lho tak rekomendasike penginapan sing Mangan Solo ya iki jenenge. Jadi ini kalau kan hubungan suami istri ya, ini oke banget. Ayo dikasih. Nah, jadi ini tidak menerima tamu yang bukan pasangan resmi ya. Nah, ini ratingnya wae lho 9,5 ning Agoda dadi kena sespol. Lantai ini wae ini nek 3 lantai ya, enek 13 kamar. Iki wae lho kasure tak pinuk empuk ora bakal ambrol. Iki wae nek kursi karo meja kok ge nugas kok ge make upan ya kena ya kok ge mirror beneran. Fasilitas ya wis enek smart TV iso koyo ge YouTube lan Netflix kan ya wis enek AC-ne tur ya welcome drink ya. WC ini WC kayak tor ya wes water heater ya jadi aman banget nek wengi atus yo iki nek mirror segede banget iso nggo mirror ya wong. Jadi lo iso ndelok pemandangan sepur lewat ya. Jadi nek enek sepur lewat ngene awakmu iso ndelok sepur ya wes kok dhuwur apa kok ngisor iki oke banget sespol. Nah, jadi ayo kayak digas ya, wong. Nginep ning Bandra Residen. Siap ya.